Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lagi gantang perkututan nih, perkutut lokal mania Borobudur, masih bersama teman-teman yang ada di lapangan Tok Songo Borobudur. Ini rutinitas tiap minggu ya, ini absen karena tiap minggu PLN Borobudur ada aktivitas rutinitas di gantangan lah, seperti kita lihat ini di sini. Iya, iki didelok wong sak dunia iki dikira lho, kan. Pokoknya rutinitas di minggu pagi, minggu siang lah. Dihadiri beberapa aktivitas di daerah Magelang dan sekitarnya, kayak kutut. Oke, perkututan di Borobudur ini Pak Kasyono lagi datang, itu ya juga lagi datang. Ini punya Mas Wildan ya, juga masih digantang di bawah bunyi terus. Nah, rutinitas ya ini untuk teman-teman. Hari ini nggak ada acara gantang di luar kota, jadi gantang di komunitas terlebih dahulu ya acaranya ngono kuwi lho. Itu nggak pasang kita ya? Kancil ya lagi mang. Endi ta? Ini gawe duran kok Pak Kas ora. Ora jelas wong angel sak ora. Ya ketok duran tekan kuwi. Bahan kuwi. Iya, enak jarene. Ora ketok enggak. Ono gawean ngene ora teko lek rampung ki enggak malah. Olah piro? Ame durani 41 kok. Oh, karo sing hotok kabeh. Lah anu. Kipane nek kleru ya omong nek oleh sing ireng. Apa nih? Pipa ngopo? Pipa nganu. Nemu pipa apa, Pak? Kayak aku wae nek nemu, Pak. Cilik, nggonku cilik. Oh, mbok Ireng cilik. dulu kok. Oh, Iki nggo duran lho. ayo sapa sing gawe ya? Yo, Akeh sapa kanjokan? Ambu. Awake sampean. Nggo urung iki lho. Dodolan ndek pipa ta, Ya Dok? ono bilik-bilik sithik. Nggih. Tanggone aku wae. Adi apa? Tanggone aku wae. Asing kok Pola edeng. Walah, pipa ledeng malahan kepiye, Pak? ora apa-apa. Kok ana telu kok. Oh, siap. Oh, telu berarti aku siji, Pak. Ora apa-apa. Deni siji, aku siji. Gawe rengket-rengket kasih siji. Heeh. Mas Wildan yang njaluk siji lho. Cocok. Cocok karo Pak. Mas Wildan lho sing njaluk lho. Nganu ya apa galih asem kok ya. Terkena pondok kan. Ya. Ini kula ki wingi ajeng WA pesen garet cengkeh ya, Mbah. Ngebel ora di nganu ta? Ajeng pesen Ora garet di cengkeh. Memanggil jenengan. Kapan ke bar tak dandani ya, Pak ya, rusak ya. Nggih. Ora sadar kuwi. Iku nang ICU ora kuwi. Siksa maput. Surat tak tolong. Tambah 2 mangut. Iya. Yeay. Mendeli ora melu iki ya, ben melu ngene-ngene iki ya. Pak Yanto. Pak Yanto kan sami guna ya. Tak kira mat nganu kayak mat iki kayak. Tinggal saklon ya gelem ngopeni nih. Tak kira mat kita iki ya. Mat itu PW kan. Pimpinane. Kudu sami guna kene. Ndelok ragamu kudu sami guna. Nganu Nusa Indah. Lu gimana nih? Dilake non gak meneng kae. Lah kudune nganu Mas Jamil. Sing duwe iki dikon seneng kutut, dadi nek dhewe gantangi rasane wae gantangan. Sing duwe iki kenal sing duwe ra. Teko dicekoki kutut lho. Marketingnya apa? Marketingnya. Nggo. Nah, ora. Kuwi Gus Jamil kuwi anyar lho. Terus ora gablek kurungan kok. Goblok. Anyar. Lah asep rene mau ngeterke kae. Badaya ember wae. Kok iwak wae wadai ember. Singane ndak metu ki. Galon mineral sing bunder.
Duit dhewe kok. Kowe nek Pak Kasih tuwe Pukari. Pak Bakar orang itu iki. Pak Basu ternyata. Mboten enten sing ngejaki. Sing ngejaki sing berantau. Kok suwe tenan Pak Bayi terakhir iki. Kayak nang Tegal Rejo kae kok. Sapa? Pak Bah. Oh iya. Karo sapa kah sing sijine kah? Musleh. Nututi. Karo Pak Sawang sing jiping. Nang maitane. Maitan. Kidul dhewe kono lho Den. Nah, pepetke wekku ngono ben melu oncling. Pak Kasa sekolah ngendi to kayak asline kayak? Topine SMP. Lho kowe ra silai topi apa wingi kek nang padha. Ora. Tak silei ya kan jipuk dhewe ya. Ora nggo kaya. Topi kan nggo kuwi kok. Wah, enggak nganu SMP. Pak. SMP pundi? Guju ngalan. SMP pundi? Perawan. SMP Sukar Maju. Kan singkatan itu SMP pas tadi. Iya. Idul. Ngidul sik maju. Maju. Maju wong Wis. Hup. Dirasake nek nglebok-nglebokke iki. Kodhong iki cicak rapot wae, krodonge medeni tanggane. Ben kulino nang ngendi? Lapangan kan ra oleh nggo krodong ya. Suwen Mbah delok do gila man. Itu lidik. Itu. Maju. Yuk, maju. Oh, tak ada. Mas Anto kon rene Mas Anto. Enten tamu salam mawon nggih Mas. Dani kakak Dani le kakak Agung ngoten. Siapa? Masih salah. Nggih pun kula sampaikan ngono. Oke. Ale kakak Jamil. Oh, mboten kesebut ya wae. Waalaikumsalam. Kakak Jamil. Karo kakak Jon Yono, Panganan opo wong karo kakak Widodo. ngene iki njuran kok ora kenal karo anyar-anyar. Wong Singapura wujute kok ngene saiki. Jon. Wong Singapura. Ora digantang anu to Mas Wildan, ben melu nguni ya sing kono sebelah kono. Kaki tapane. Ya liceng ya. Itu. Tempel ki liceng. Kancil. Jajarke kancil iki lho ben suarane padha cilike. Pindah mau nang kono. Hah? Pindah ki mau nang. Pindah ngendi tengah apa jajarke liceng e. Sebelahe kancil lho. Cengleng. Cengleng. Iki batose ra digawe. Pak, batose ra gawa, Pak. Wah, padahal arep dipantau karo Wong Singapura. dodo arep dituku mah ra digawa piye to iki. Leh 4.000 tinggal. Gak ke duit to. Ayo duit iki ana. Rembugane kuwi. Widodo kuwi diwarisi kutut kuwi pengen ganteng ra ndek kutut ngono jarene. Sing murah-murah. Kakak kilo. Yang murah-murah nih.
Murah sing muni ya sing sekone Pak Suyut kae. Piro Pak? Saka nggonku ya. Tangan aku kekurungan. Serukurane. Endi? Ora tak gawe kok. Wis muni kan? Muni terus. Ngayer. Saka nggonku. Enggak kuwi wis ning. Nggonku saka nggone nganu. Agus Jepang. Agus Mustofa. Transportasi mboten lah. Kali kudu deh. Wis, kowe enten sing siji ning gaweane. Ngajar terus Mas Wildan. Puluane apa? Ngepate kuwe telepon ketok. Puluane apa? Ya rajut tapi tambang ya Pak ya. Rajut kaya tali sepatu kae. Tali sepatu. Bentuk ngene. Jambu ya, jambu, kurungan jambu. Aku sing bau-bau. Biru ya to Pak? Sing aku bau. Utuh. Ora nek aku bau piro? Lah iki mah murah. 150 iki bakule iki. 150. Rembian masa dolan nglipoh ora ngerti iki ya. Kerep dolan nglipoh Pak Dul. Bau kono. Nah ya ora. Lah ning dolane kono paling Mas Opek dah cilik ya. Ini do medhen bau lak wetan. Mbiyene aku kerep Sinten Mas? Mbak ya. Jan? Mas ya bayarnya. Oh, alah nggih. iki ya kidul masjid ya Mas Ya Opek. enggak mbek kidul kene Mbak Mas ya. Bojone kanggo to. Mbiyene dijak rono ning gone Sugeng terus ya aku ya rukun ya dah. Sugeng mbek wetan. Ayo kuwi wong mbok wasiah wetane. Lah tapi jadi piro? Mbah Suyut suwe ra absen iki. Teluk e. Mbah Suyut diceluk dodo Yut. Oh my. Gendenge gandeng ro Mbah. Burine Mbah. Wis wae. Lek suyo tak gandeng to omahe. Lek sing dhuwur. Bakem. Heeh. Bakso. Bapak kan sama makem to. Oh, apa? Bapakmu kok pakem, Mbah? Tunggale Pak Marjuki barang. Bener. Kan tunggale Njuk minjuk kelingan. Aku njuk kelingan. Kelingan piye tak takon. Ora kelingan ora. Ora. ora paten. Ora kelingan piye kowe ya kelingan. Kan sekolah malah tekan kene piye sekolah. Kemudian tak Pak Marjuki iki sok nang omahe bapak niki. Bapak niki rak sok nikati manuk kutut. Bapak ben Jagonge ya. hari-hari biasa 3 mene iki ono. Dadine Ketan bapakmu kutut iki. tukang mikat nutut kowe kok. Nah ya, no mbok neruske di pengeling-eling aja. Nek Rodarmaji sampean ki Ini lambar pe Apike gambar. Kang Di. Sing bojone sing lipoe lak Kang Di. Aku mah nang endi saiki? Oh wis meninggal. Ono. Oh. Wis suwe ana. Nek mbokmu tukang ndi to? Lah iya tatayu. Mbok mendalan. Mendalan oleh pakem. Kak makam. Mbah Buyut ngene. Ya piye tok sama. Kok Sanggaya kuwi jenenge Mbah. Dan sing anu karek apa sing seru kae, semanine kae. Biyen mbu jane. Apik ya. empu. Kan gawe story apik tenanan gawe WhatsApp ya. Siapa? Gawe shot Mojopahit ya. Kok sik ndelok ya. Ayo ndak sibuk kae tak channel iki karepan kae. Coba Mojopahit ya. Itu sing dingu Pak Hedi kon go Bali. Sing ndi? Wis go Bali, Pak. Tauro. Anu ora kerasan nang kene. Mending ngono. Dijuali sak-sake ngono ra yo. Panjenengan kurang le tirakate berarti. Ora. Saiki Gowo ngendi? ki ora cukup manut kono. Gowo Pak sapa? Waton gowo. Supardiana. Jenengan le nganu paling ribet ngono. Hah? Le ribet. Assalamualaikum. Goleki murite kesayangan iki lho. Hari ini kira mang telepon-telepon. Okeh jiro. Dijuali sak-sake ngono. Wirah kerene, wirah kerene. Kok ngitungi adik-adik kari wis teh ngono. Nggih, iki dienteni ro murid kesayangane iki. Kasih ditenggah. Walah kancil. Kancil. Nggih, niki tasih komplit. Gas. Soto. Asa ada. Kayak kok Gedung.
wer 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 wer. Deret kan lanjut nyimen tangki.